Tiwik saka Temanggung. Bapake seniman apa pekerja apa buruh? Seniman. Seniman toh? Nggih, Dalang apa wiyaga? dalang. Jenenge sapa dalang? Jendol, Pak. Jenenge sapa? Jendol. Aku kok rung tau krungu dalang jenenge Ki Jendol. Semester setunggal. Semester 1. Nggih, Sekolah neng. wonten Institut Seni Indonesia. Wah. Ya, Institut Seni Indonesia. Jurusan? Jurusan Karawitan. Kowe iso ora nabuh trampile kaya anu mahasiswa-mahasiswa sastra Inggris kae mau iso ora? Mboten. Lah Karawitan ngopo neng kono? Dajari ngluku wamingan. Asmane sapa, Mbak? Nggih, nami kula Siti. Nggih, daleme pundi, Mbak? Gunung Kidul, Gunung Kidul. Semester pinten? Gangsal, Semester gangsal. Jurusan? Karawitan, Oh, Karawitan. Gunung Kidul pundi, Mbak? Kayu Bima, Kemadang, Tanjung Sari, Gunung Kidul. Kayu Bima. Riko benderane ya isih merah putih. Ketoke nggih tesih kok. Oh, ya syukur. Ini cilik iki. Ayo mikir diastono nek wis cangike omong ngene iki mikir gek dicekel rasa dadak ngenteni wong golek mic. Iya. Asmane sapa? Kula Tiwi. Tiwi. Mbok dibedake nek nyinden nang desa karo nang kutha no. Oh, nggih. Iki sing lenggahki para dosen, para profesor, para doktor. Nek ditimbali asmane sapa? Injih menawi nepangaken kula Tiwi utawa jenenge lengkap sapa? Ngono kok. Jenenge sapa? Kula Tiwi. Kok kaya nang pasar ora. Kesenian ki nggon tata krama. Asmane sinten? Ayo jajal basa Jawa sing apik. Injih, nami kula Tiwi. Jenenge komplit? Sri Ana Pertiwi. Sri Ana Pertiwi. Saka? Saking Temanggung. Oh. Mula kok ambune mbako tok nang kene. Heeh. Temanggung desane ngendi, Mbak? Pring Surat. Pring Surat. Nggih. Pring Surat Temanggung. Iya. Anu kelas pira? Kelas 3. Telu apa? SMKI. SMKI Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. So nek lulus pengen mlebu UGM ora? Nggih. Ane UGM ki ra nampa wong pinter nyinden. Oh, cari Pak Edi nampa kok ya. Nampa. Kowe mlebu UGM ngono kepengin ra? Pengen Jurusan apa? sastra bahasa. Wah, elok iki sastra bahasa. Iya, bahasa apa? Bahasa kewan? Bahasa apa? Bahasa napa, Pak? Ayo basa apa manut kowe? Sastra bahasa Inggris. Nabuh kaya kanca-kanca mau. Hah? Nggih. Sastra bahasa Inggris. Tapi mboten saged bahasa Inggris niku pripun, Pak? Ayo wis aja mlebu sastra bahasa Inggris kok. Iya. Ya, sesuk kek nek pas bar panen kae dilalah tak tungak-tungake kowe lulus, mbokmu bapakmu bar panen mbako dadi duwite akeh mlebu kene iso kecukupan. Amin. Ya. Iya, diteruske le belajar nindat sing apik. Iya. Mbak Tiwik saka Temanggung. Bapake seniman apa pekerja apa buruh? Seniman. Seniman toh? Nggih, Dalang apa wiyaga? dalang. Jenenge sapa dalang? Jendol, Pak. Jenenge sapa? Jendol. Aku kok rung tau krungu dalang jenenge Ki Jendol. Mbok menawa kuwi dalang kono ya, mbok menawa ya wis iso mayang ngono wae bapakmu ya pancen ya dalang. Ibumu sinden? Mboten. Ngopo nang omah ngrajang mbako? Nggih. Kowe nek ora nyinden ya ngiwangi. Ha, nggih no, Pak. Oh iya. Kersa mbako, Pak. Emoh nek rajangane mbokmu emoh aku. Iya. Mbokmu nek ngrajang mesti kasar-kasar kae mesti. Iya, nek kowe ra mesti lembut-lembut. Jajare.
Wah, kenapa ta iki? Yo. Asmane? Nggih nami kula Agnes. Ya. Agnesia. Semester piro? Kelas piro? Semester setunggal. Semester 1. Nggih. Sekolah neng? Wonten Institut Seni Indonesia. Wah. Ya, Institut Seni Indonesia. Jurusan? Jurusan Karawitan. Kowe iso ora nabuh trampile kaya anu mahasiswa-mahasiswa sastra Inggris kae mau iso ora? Mboten. Lah karawitan ngopo ning kono? Dajari ngluku wamingan. Kowe jurusan karawitan gek sing nabuh iki mau jurusan sastra Inggris kok tabuhane kalah. Nek aku isin. Aku wirang. No. Ya wis ora apa-apa ning no tak apura. Jejere. Aku nakoni wong bodho iki gah. Aku dhewe bodho soalé. Aku ndak ming anu apa crash. Meluku. Asmane Nggih, nami kula Rita. Rita. Nggih. Semester? Semester gangsal. Wah iki rada tuwa iki. Dilongkas nek ra di brongsong pangan codot iki ha iya. Kaya woh wae ora. Rita semester piro? 5. Jurusan? Jurusan Karawitan. Jurusan Karawitan. Sekolah ning Institut Institut Seni Indonesia. Sip, ya. Bapakne dalang wiyaga seniman Senes. apa? Sopir. Sopir bis malam apa? Mboten sopir pribadi. Wah, syukur ya. Apa iki? Sopir pribadi. Kersa disopiri, Pak. As. Kabeh kok dotowo to rumasan. Ya jejere. Ya, Mah. Nggih, menika anu Rama Margono, tak tepung karo Rama Margono iki. Ingkang mepet kula menika Mbak Tiwi, ingkang kalih menika Agnes, ingkang ketiga menika Rita. Ya. Engko sapa sing nek Rama Margono wayangan meneh, Rama Margono kuwi pendak-pendak wayangan. Ngopo sithik ngono wayangan. Iya ya, Mak. Iya, wis tenang bae pokoke. Asmane sapa, Mbak? Nggih, nami kula Siti. Nggih, daleme pundi, Pak? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Semester pinten? Gangsal. Semester gangsal. Jurusan? Karawitan. Oh, Karawitan. Gunung Kidul pundi, Mbak? Kayu Bima Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Kayu Bima. Riko benderane ya isih merah putih. Ketoke nggih tesih kok. Oh, ya syukur. Nah, aduh. Kos nang kene, Sit. Nggih. Pinter semester 5. Iya, Mak. Syukur-syukur. Bapake penabuh? Sanes e. Ibuke sinden? Sanes. Bapakmu ngopo? Bapake becak e. Ora sembrono iki takoni tenanan kok. Weh tenan. Serius? Serius. Kuwi nok. Weh, direwangi melek sewengi iki tenan. Bapakne direwangi gembrobyos. Iya, nyekolahke dheke ning jurusan Karawitan nganti tekan semester 5. Iya. Kuwi le mbayar saka dengkule bapakne kuwi. Lah iya to. Lah iya direwangi nek bengi melek ngoyak-oyak turis, ngapusi turis. Kok iso ngapusi turis? Alah, biasane tekan tukang becak iki. Walking, ae pokoke basane Inggris ki mung sak isane pokoke. Iya, iya. Jenengan nek dalang diterke numpak becak kersa mboten? Silir lho, Pak. Gelem. Angine gratis. Rasa nggo AC. Cah iki petuk kok ya sesuk. Lah piye to? Ning nek upama iso kelakon suatu saat gelem aku sih tenan yakin. Tenan? Heeh, ning lek ning Temanggung lho. Nek ra Ya Allah, mumpluk tenan. bapakmu. Tenan. Bapakmu le rampung le ngeterke aku tekan Temanggung medun becakno suarane le mlaku kok. Aja tok sia-siakan keringate bapakmu ya ana Cahayu. Nggih, pengestune nggih, Pak. Heeh, wis tenan. Kowe sekolah sing apik, sekolah sing pinter aja nganti
kringete bapakmu sing turut dalan kuwi tok sia-siakan nek nganti kowe kejlungup kleru dalane nggonmu srawung masuk dalam pergaulan bebas terus kowe wah sakarepmu dhewe wo bapakmu nangis. Iya. Nek ming nangis ora apa-apa nek nganti bapakmu keloro-loro terus raine dikrawung nggo gemuk piye ayo. Sia-sia. Walah Siti. Bapakku wis ideng, lha aku tambah ideng. Nek nganti nangis nang nggon becak, walah anakku kok dadi tak gadang-gadang kaya ngene. Terus langsung pedale kan dicekel. Wah. Wes kok dadi apa? Biasane wong stres kan ngono kuwi. Iya. Jane ta, Pak? Piye? Wingi niku kula sanjangi Pak, rasa becak wae ngoten niku to. Tok ragati maksude ngono to. Mboten takon ngeterke kula. Langsung kok njaluk sangun jenengan. Omonganmu ki ra jelas ya omonganmu. Terus becake tak dol. Terus Lah kok malah nyewa. Dadi ra ono gunane tak dol ki. kuwi karepmu rak bapakmu tok kon leren. Nggih. Supaya leren becake tok dol. Nggih. Ngelimpe kowe nyewa. Nggih. Ya apik kuwi berarti bapakmu iku sehidup semati karo becake. Iya ya, Mak. Kuwi paling nek ana operasi becak templungke segara kae bapakmu mesti ambyur kok. Oh, becakku terus melu nyemplung. Heeh, byur. Aduh, pinter. Semester 5. Iya. Jejere kae. Nek delok rupane ting celekutet ki saya tuwa iki mesti semestere saya gedhe, Mak. Pajahe disawang ketok to. Tiwik iki kelas 3. Ya, ketok to tingik-tingik le dandan kowe urung pener. Iya. Jaringe gelungan ki jenenge apa? Harnete wis nang bathuk jelarit ngene iki dadi kaya sirahe kaya bar diplathok. Agnes kae le memper dandan mergo melu aku wis ke kelas 2 SD dadi saiki le dandan. Rita ku ya wis le dandan ya durung pas. Iya. Nek lampune padang ngene iki ora usah perlu sing meblok-meblok, natural saja. Kulit ya kulit anu pupur ya sithik wae pipi sithik wae rasa oke-oke. Benges ya cukup sing padha karo warnane lambe, rasa minor-minor abang. Iya. Idep ya sing normal. Heeh. Nek Siti kae ya wis iso dandan ning dandani uteke sing angel. Aku nek takoni jenenge wae omong wae nek ora direm wis ora kaya arep mayang kae rasane dhek. Heeh. Asmane sinten, Mbak? Jejere? Nami kula Wiwin, Wiwin saking saking Kopeng. Kopeng. Wah, wis nggon adem iki. Heeh. Semester? Semester 11. Kuwi arep omah kampus apa piye kuwi? Semester kok 11 saking senenge ora. Mbok kaya sengkuni kae lho. Nyambi klidik kok, Pak. Pinten wae Bu. Semester 11 lulus kok kapan? Niki kula skripsi, Pak. Syukur. Tugas akhir. Nggih. Oh iya apik. Ya, jejere. Asmane? Dalem Neti, Pak. Sapa? Neti. Neti. Semester Sampun lulus sarjana seni? pangestunipun. Wah, elok sarjana seni. Heeh. Pengestune sarjana seni. Melu seneng. Wis di anak? Sampun. Nah, rak ketara ta nek di anak wis. Iya. Wis tak batin anggere nomor 5 rono iki mesti wis rupane wis do ketok kok. Rupane iki do mambu entong. Dadi wis seneng ngliwet, seneng masak. Iya. Tegese wis di anak. Pira putrane? Setunggal, Pak. 1. Syukur. Arep tambah neh ra? Dereng. Kok urung apa mergane? Mungkin ndak mboten melu wayang.
Oh ya bener kuwi, heeh. Ndak le cuti suwe. Ya, jejere anake pira? Anu jenenge sapa? Nggih, nami kula Wahyu. Putrane pinten? Pun kalih. Wah, kok ucan tak urutke ning SMP semester 1, semester 4, semester 5, semester 11, anake 1, anake 2. Akeh loro kae mesti sekitar 5 munggah anake kae. Praenane ketok. Praenane. Pasuryane iki ketok. Iya. Napa kae? Kae Mbak Sujiati, Ibu Sujiati. Ya, jelas aku sing tak ngerteni we, sing tak ngerteni putrane we wis 7. Iya. Jejere Prastiwi. Sing pojok kono iki malah tak walik, kae malah SMP kono. Wo, sampun manak ping 4. Ah iya. Anggemu SMP iki sekolah menengah pertama napa piye? Iya. Nah, seneng ayo. Suka-suka mari suka tetembangan sing apik sing gumyak. Ya. Sing mirasa. Ya. Sing tok kon nembang sapa? Sing cilik dhisik, tiwik dhisik. Ya. Nembang apa? Sing tok isani ora usah sing angel-angel, sing kowe apal iki disuguhke nang para lenggah, nek kleru ndak disin-isinke. Iya. Wis wani pentas kok kleru. Ha iya. Nek sing tok senengi utawa tok apali caping gunung ya caping gunung, sing tok senengi langgam ngujiwat ya ngujiwat, sing tok senengi nyidam sari ya nyidam sari. Tak bebaske kowe. Iya. Caping gunung mawon, Pak. Piye? Nggih. Apa? Caping gunung. Caping gunung. Ya. Caping gunung iki saking kerepe iki nek dinominal ming 30 lho. Pripun, Pak? Nek dinominal ming 30 dadi sesuk kowe nampane ya ming 30. Nggih. Nggih. Nek wani lobong, Pak, 400. Wani gambir sawit, Pak, 350. Nek ming caping gunung kae nang prapatan kae cicik-cicik kae. Jaman barju. Lah ming 100 ming. 30 ki wis pira bara pisan. Iya. Saben bengi. Iya, nek karo pas ngerajang baku kayak karo ura-ura caping gunung ngomong. Iya. Nggih. Saben bengi nyawa Ya. Seru ora apa-apa. Iya. Nah misale tugel iki naming Rama Margana Yasa gamelan meneh iki sak perangkat iki alah ming kaya ming dehem ngono gamelane teka. Heeh. Ngono kuwi sak perangkat teka kudu. Iya. Dadi nek tok tutuk seru iki Rama Margana iki malah seneng. Iya, ora aja kuwatir pedhot apa piye aja kuwatir. Jelas aku ra ngijoli, jelas kuwi. Ya. yen mamajang amung karo janar kene potensi suarane luar biasa. Pertahankan no. Iya, tenan wis. Asli kowe. Ketoke suaramu gedhe gemleger. Coba gunung, Pak. Nang bareng nyuwara kok. Wah, apik kowe. Heeh. Aja gampang gelem di SMS wiyaga ya. Iya. Anggere ana sinden ngene iki wiyaga iki terus tenan. SMS iki mesti terus
Nduk. Nah, ya anggere nganggo bahasa nduk wis menangi. Nek aku ya nok. Nek ora ya jeng. Nah, nek nyuwara ki sing penak, sing apik. Wah, anggrono SMS ngono langsung aja tok bales. Kowe le bales mbel, ngono wae wis. Nek ditelepon pripun, Pak? Hah? Ora usah diangkat. Ora usah diangkat. Iya. Nggih. Cemplungke banyu. Iya. Cemplungke banyu HP-mu rusak ora apa-apa. Watu kok ke meneh. Estu? Heeh, mengko tak telepon meneh. Padha wae. Aduh. Ngiduk sampean. Ya. Nah, apa? Kusik. Aku senengku tanpa upama. Piye to? Aku nang kene iki ya ditunggoni dalang ning dalange ora bain-bain. Ora dalang ka Jawa, ora dalang ka Sumatera, ora dalang saka Kalimantan ning dalang saka London. London, Inggris kono. Dalang tenan iso mayang-wayang kulit tenan. Sopo? Mas Matthew. Iya. Suwe ra ketemu karo aku ki mau teko. Mriki Mas, mriki. Nah, wah iki ya dalang iki lho. Wah. Kanca dalang. Ning ya kuwi gejejer ngono kuwi. Lenggah. Ya, duduk sini. Ya bagus. Hadap sana. Ya. Melet. Ya. Kaya apa wae par hadap sana kon melet kono. Mas Matthew, aduh. Pakai mic. Iki pinter iki ya tenan. Sugeng dalu Mas Matthew. Sugeng dalu. Ndalu. Sugeng dalu. Nek ilate wong ngece arene. Ilate wong luar iki nak cekak-cekak to. Sugeng dalu. Heeh. Kapan anu rawuh wonten Jogja? Nembe sedinten. Nggih. Oh, berarti saking London langsung mriki Nggih leres. ngajeng nonton kula. Nggih. Wah, Sengaja. Iya. Kangen ngono. Dadi dhek iki le buka ki nang Facebook. Nang Facebook dibuka aku nulis status nek mengko bengi mayang nang UGM. Dhek langsung tuku karcis. Karcis kaya sekaten wae. Tiket pesawat itu terbang tekan kene iki. Ya ta, Mas? Nggih leres. Heeh, leres. Aduh. Terus-terusan ayo. Wah. Terus anu Mas, nembang sak bait iki mau. Setekan apa mau? Pacitan. Ayo, iso ora Mas? Pacitan. Pacitan. Iki Gan Roses kok pentasnya nang kene iki. Sarwi, terus kayak Mas, ngucapin gunung kok ra iso. Wah. Nek nang kono le mayang lagune apa? Ya wonten sindene, sanes kula sembang. Ikan denger iki. Mati ya. Iki sing ngrusak pasaranku nang Kanada ya dhek. Lah piye? Aku tahun 2008 lak diundang nang Kanada mayang nang kono 7 kota. Iya, terus dhek iki ngabari aku, "Maaf Mas Eno, pasaran panjenengan tak jaluk. Ini yang nanggap nimbali saya." Wah, lah keparat iki aku. Mesti tok murahi mesti ya ta. Iya ta? Kowe mesti murah ta kowe? Mune ora ngono ayo. Tara ngundang kowe ora omonganmu ora jelas kok diundang. Denger iki bahasa Inggris nganggene. Iso mayang bahasa Inggris? Nggih, saged. Ayo mayang sedikit bahasa Inggris. Apa dialog antara sopo karo sopo bahasa Inggris? Coba. Pakai suluk dulu. Wah, nggih. Suluknya apa? Padet 6, padet 9? Padet 6 mawon. Padet 6. Tak dodoki. Anjra ingkang Oh, lagon. Siring samirono mrik.
Juga mawon nggih. Terus dialog. Durna. Durna Cirebon nggih. Durna Cirebon ki lahir dek kapan? Ya wis Durna sakaremu arep Durna Cirebon, arep Durna Kalimantan sakaremu. Aduh. Arep Durna Madura Durmada. Ah, my boy. How are you tonight? Are you very well? Would you like to go on with the lakon? Sembuh. Aku nek jak duet terus dalang iki moh aku tenan. Wis mesti modar aku. Dek iso basa Jawa, aku ora iso basa Inggris saya. Matur nuwun Mas Nggih, Madi, sami-sami. terima kasih. Wah, hebat. Iya. Dalang kok ada yang di London. Wong Londo we gelem belajar wayang kok wong kene karo wayang dolo. Kon tuku wayang rego 12.000 ngenyang sak wenake dhewe. Lah kae nek eneng pergelaran wayang kae eneng wong dodol wayang saka anu kulit mongko wayange ming sak-sake minggu dolanan cah cilik kae anggere ana ibu-ibu takon, "Niki pinten Pak kali 12?" Walah. 3.000. Mau yo wayang iki yo arep aja kok dilakokke, diwujudke wujude wae dipigurae wis dadi tuntunan. Iya. Ayo. Terus kena. Kae mau minggu selingan. Kae Mas Matthew kae dalang saka London. Nek kowe swaramu apik, sok jak ndono. Iya. Mbuh neng kono arep dadekke apa aku ora ngerti. Menengo wae, pasrah wae kok. Heeh. Ya. Pacitan. Sarwi Panas udan. Terus duit saka Agnes Brono Parian kagem Dies Natalis UGM ke-63. Ya. Panas. Enak. udan. Ayo Nes. Kowe iki wis pentas ya cengengesan ora. Dereng kecekel ya, Pak. Ah durung kecekel tubruk. Ya dilatih, durung kecekel dilatih. Rita wis kecekel durung Rita. Cah cilik-cilik kon gawe parikan ra iso nek kon dugem seneng ora jamak-jamak. Sinden apa kuwi to? Sinden nang prei kok sabane ming Ayo Rit. Iki urung ketemu ketok iki. Sekedap to, Pak. Sekedap piye? Kene wis kaya ngene kono sekedap. Ayo gawe. Aja guyu, serius iki, pentas iki. Ora sembrono. Watuk ta aku. Tuku AM AM ki apa? anggur miring. Wah, sinden mendeman iki. Lah niki mateni M niku susah. Ya wis sak karepmu, ayo terus. Ben iso turu. Ngelek ngombe 2 gelas lanjut gledak kono. Ayo terus. Mugi UGM Heeh. tambah maju. Nasib. Ya. Ayo Siti. Ayo. Siti iki. Bapakku tetrek. Ayo ayo. Udu kuwi. Ya utuh ya wis. Kula panjenengan ta Kowe kok. nganggo hem, kaine sutra. Sugih mesti ki wong. Amin.
Wis gak diterus kok malah kaya tahlil kok. Ya wis. UGM Jaya Sak Nusantara. Oh, ya. Ya, Mbak Win. Ya, apa meneh? Ning Sumatera Wah iki kok adoh iki. Terus? nitihe prau Nah iya, terus? Universitas Gajah Mada Pinter, cerdas deh, ora ming UGM ning nganggo Gajah Mada pinter. Terus? sukses selalu. Amin, ayo. Sing anake siji kae. Apa ya arep tuku AM kowe Yohan? Mesake anakmu engko. Terus? Neng ATM. Waduh. Sinden kok gawan-gawanane ATM. Wong ditewe ming pecah kok ming. Pengusaha ya, Pak. 2750 ming ngono. Ora ono ATM metu klitik. Ayo gawe wis. Wah, dadi lali. Sesuk sirahe dilondrekke. Men cerdas. Sirah kok dilondrekke. Ayo gak wis. Neng ATM. Heeh. Malioboro. Terus? Mugi UGM tambah kuncara. Ya, wajar. Sejere. Wah, iki anake loro iki. Heeh. Wahyu iki. Tuku klambi. Kowe. Aja tok rungokke suarane penabuh aja. Neng pasar Prambanan. Heeh. UGM dadi gudanging ilmuwan. Ya, no kuwi cerdas saya. Bu Erna. Bu Erna. Moh, dek iki wis pesen karo aku mau nek dijenengke Jiati, ketokne jenenge ketok katrok dhewe. Oh sindene jenenge Tiwi, Agnes, Siti, Rita, Wiwin, Neti kok aku jenenge Jiati. Sesuk nek pentas aku jenengke Erna, ngono ae. Ayo Er. Gawe sajen. Wah, jenenge Erna gawe sajen. Terus? Gedange raja. Heeh. UGM kondang sak Nuswantara. Nah ya, jajare kae yo. Monggo Bu. Rayine bunyahni ya. Bunyahnya. Mangga, Seng. Apa ya sik? Ana baya. Oh, ora nyemelangi dhewe tok maneh. Mbok sing aman-aman wae parikan kok nyemelangi. Sentek kok ya parikan. Ayo entek ya golek liyane kok. Sindan kok cerewet ora. Lho kok kae iki Mbak Yuku kae iki mesti padu karo aku nek mbok pentasne ndi mesti padu. Nek dikon ngeyel, kancane diumumke seragame biruwe nggo coklat dhewe. Nek takoni, "Lho Ibu ngasus lha kono nek Mbak Yune dalange, ngono bebas." Aku niku sewengi mboten nyuwarake mboten napa-napa kok, mboten. Ayo gak wis. Ana baya. Heeh. Brakot aku. Prastiwi kok dibrakot boyo. Ah iya ta ya. Heeh. Ambok diuntal macane ra tegas kok. Macan ngeletak Prastiwi grek langsung aku. Untune protol kabeh otot kawat balung besi kok kuwi. Heeh. Kenek terminal Giwangan ki gila kabeh karo Prastiwi. Iya. Ya, terus artine Sugeng ambel warsa. UGM sukses selalu. wong parikan kok kalimate ora pas. Ya wis ben ra iso. Nek gelem ya kok ngono, ora gelem ya wis. Ya gelem wis. Wis gelem. Ah iya ta.
Sugeng Ampal Warsa. UGM sudah selalu menjadi mutu yang terdunia yang ngalamin. Dadi oke banget. Ayo, Wi, terus ke Wi. Iya. Nah, nek kagol ngono kae. Ya wis ben, anane kok ngene. Gelem ya ora gelem ya kono ora gelem ya bangeten. Ha iya. Ya. Panas udan panas aling-aling Caping gunung. Ya. caping gunung. Nah, lho biyen pertama ya oleh nyuwara di rada wedi-wedi saiki wis los. Ki sing panggung ke-6 ya melaku ya. Nggih, Pak. Syukur. Heeh. Melu aku panggung sing ke-6 omahe wis ana kulkase. Waduh. Saiki nek mangkat latihan wis nitih Honda Matic. Wah iya. Ya sing nukokke ya mergo melu kowe. Ya bapakne. Aku ki kaya jak-jak wae. Terus apa aku? Nadyan waton sarwi jalanan. Kleru kowe. Ngapunten, Pak. 30 kleru ayo wis. Meng kali nampa 24 kowe. Kejem banget ming sak ukara we 6.000. Terus sarwi jenang apa? Terus Inu maning banyu bening. wis mulih semen sak truk. Oh iya. Yen memadang mung karo janur kuning gendeng. Heeh. Takutange anakku. Keramik. Ah iya, ming sak tak kudange. Lho sinden iki nek kondang ming muni anakku dange. Anakku. Ngono kae. Nek mbak ngene kan muni tak kudange Rama Margana. Ngono ya. Karo Rama langsung paringi nyonahnya biu. Ah iya. Kowe nek ngelokke aku ya ngono kuwi. Tak kudange dalange. Kok kene langsung tak biu. Napane sing biu, Pak? Tegesan. Biu. Wit Pak, aku isih butuh kok digak-gak. Aku nek ora duwe golek-golek kok. Iya. Kira-kira ana amplop sing durung tak kekke kowe. Mesti tak lira-liruke. Lho, kiteke nganu kok durung dijaluk sprene wis dilirak-lirokke wae. Iya. Dienggo sikik. Heeh. Ya terus. Dek jaman berju. Kene piyai sing ngalusan? Ya. Langgam bae, langgam. Monggo, mengko ana wektune seneng-seneng. Iya.